langit panyoba iko macan mega Yojakana Baliandra Woso tetap rumatre Pranyoto gawe kukira Iya Satrio Mundo Kencana atur posisi.
Iya, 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 iya. Siap. Ya, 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 oh, ya, oh. Jamono, jamono. Yo, ya, yo. Ya, yo, ya, yo. Ya, ya. Sarinade, putri Sarinade, putri suri, kamu jangan demi tiap hari menari pujaanku putri Sarinade. Putri Sarinade. Oh ya, ada. Ya, ya, jos, jos. Putri Sarinade. Iya, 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 iya.
Satrio Muda Kencana. Ya seselane yang mangga-mangga mas. Seselane ndiki. Yuk, lere sesalane yuk. Hey.
Yo. Eo, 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 Kono sewatono raja muda ing Ponorogo Siya bengi yuda rawan raja rai singa Masta pusakane pecut kyai samatiman Rapase prangkupos singa barong alas roban Iyo hae perang entan saya rame Iyo hae padha sakti kakarone Pecut samatiman suarane bedhah angkasa Iyo hae singa bareng dadi telukan Iyo hae negarane wis dadi aman Ayo dorong bayi Ayo ditokke lawasan Tangaraning ajurit Gong makuru kokso Tetekadya putula Purwakti ing trangga esti Rakata eka Bojo lelayu Yo. Lungsuran kepenak kok ya.
Babak pungkasan, Babak Putri saking Satrio Budo. Kencana sedaya niki isih jam pira iki? Isih jam 4 kurang seprapat. Isih suwe. Isih suwe ning ya mati rong dadi kok. Ning ya balik gasi ora apa-apa. Jane tasik pangandaran mati. Nggih. Ha iya. Nggih. Moga Mas dipun tembahaken napa? Nggih, wonten panuwunan. Iki kok mendung ya Mas ya? Nggih. Megat tresno jare. Nggih, megat tresno. Sing dipegat sinten? Sapa dipegat? Sing dipegat sinten Mas? Bojone wong. Jane nek kowe iki ora mungkin jelas ngono kuwi nek kowe. Nek aku ya apa aku? Aja. Mas Tete. Golek lungsuranku jare. Wis, jenis. Sister
Dan audio sound system tak jase. Yen galingan barang asli ramu wong ayu kaya rino citro ning atiku zaman biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa. Satria Muda Ganjana janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Rungokno Mas. Terus sampun katur. Nek bar dipegati apa njuan? Nek jan dipegat digolek neh. Heeh. Heeh. Nek dipegat ki kayake dadi rondo kaya. Dadi rondo. Lah sik wedok. Sing wedok rondo, nek sing lanang apa Mas? Dudo kaya iki. Heeh. Nggih. Nggih monggo katur monggo kanca-kanca. Apa Mas? Ayo. Apa? Iya, bukit berbunga jare. Berbulu. Ayo. Arti Kok judulnya ki anyar iki Pak, Bukit Berbulu. Oh, iya. Suwe ra dirit. Tidak lama dipetik. Iya. Bukit Berbunga. Iya. Heeh, ora apa-apa Nadiana mendung iki tetep gayeng kok ya. Nggih Mas nggih. Nggih leres, nggih. Bukit berbulu. Berbunga. Bukit berbunga. Monggo Mas. Ganti sik. Nadane C ya. C apa bes? Iya. C, monggo katur bukit berbulu. Berbunga kok. Berbunga, Mas Dimas iki. Melu-melu kowe awen ya. Kula lagi diwarahi iki agonen iki lho Mas. Sapa? Heeh. Iya sing Gondrong apa? Sing ngendang apa sing nyaron? Niki nganu Mas, danyange wit ringin. Nggih, leres. Gondrong pas sing ngedram. Wah nggih, sami mawon niku sing ngedram kuwi ya. 11 kok pengen. 11 kok niku. Iya. Oh nek iki kali opak sing iki kayane. Monggo Mas.
ungu lalu ku selipkan di rambutmu. Apa Mas diselipkan apa? Bunga. Oh, bunga. Aja liyane. Sudah katon. Dipaket ke sik wae, Mas. Iya, monggo dipaket ke dulu. Leret.
Yo. Ayo. Yo 1001. Aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsane aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ing donya ana sukune wong tuwa wong kartu suci gedhe ganjarane yo sekali lagi
Ayo balik. Kondur, yuk, guys. Sekali lagi. Ayo kondur ke masuk angin, ayo. Ulang apa nginep? Oh iya. Yuk.